Anak sing soge lak melarat, anak sing melarat game soge. Ya itu loh, baru-baru itu. Yo, lek aku sih yo, yo ro dewe. Nanti tahun kesel gak ono. Ojo lali yo rek. Tetep like yo. Iku di like. Lek iso di share. Ambil iso mana di subscribe. Jenenge Ya Hanu Channel yo. Jangan sampai kagak di subscribe. Di komentarin sama di bagi-bagi dah. Di terserah ente mau di WA, di Facebook, di IG ya. Jangan lupa tuh ya. Subscribe dah, subscribe. Nyak, nyak. Ya Hanu Kreator. Channel ini. Iku channel YouTube, Rek. Dan juga para dulur ruwet TV dimanapun berada. Ya Hanu Kreator Channel. Punyanya Bang Pandi Mahfud. Itu loh. Karakter yang ada di Ruwet TV channel yang ada di YouTube ya. Nanti tahun kesel gak ono. Yo di YouTube loh. Oke. Sun ya. Mas. Apa ndak? Dina iki syuting opo, Mas? Syuting ruwet. Iya. Are-are iku cari kangen film ruwet. Heeh. Sering diupload. Soale kandang telok. Iya. Lah wong are-are isi pun di kampung ruwet. Maksud ya lu film ruwet. Tambah ruwet kene. Wis pokok awakmu seneng lah. Iya iya iya. Pokok kon seneng. Iya. Ya wis oke lah. Soale kadang-kadang lek urusan ngene iki didekek ngarep iki nyandungi. Dekek mburi nyeri mati. Jadi aku ya wis ya yes ya saya budal ngono ta. Goyo to rek wis. Mambule. Enggak apa-apa ya real lo. Apu. Iki wis ya aku ya. Mari. Nah, aku ada sih. Wah. Apa nemen? Lumayan. Hmm? Berarti filosofi hidup apa yang bisa kita ambil dari kata ruwet itu sendiri, oh Mas. Ruwet itu ya mesti jelimet. Kayak ngimpi nih dia ada di sini. Saya enggak menyangka apa wajah saya sekatro ini. Iya toh? Terus apa mana? Ruwet itu yang jelimet. Anu mulai ngebuis kalau. Tapi biasanya sing ruwet-ruwet itu sing garai warna asik. Iya. Iya toh? Iya. Nak lurus ae koyo di jalan tol ndak tau menggo. Ya bosen. Ngantuk. Iya ngantuk nang wong. Malah resiko. Lek sing ruwet-ruwet ngene iki kadang ya asik. Mamang bener lek ruwet tapi asik iki. Ojo asik tapi ruwet. Ndak enak. Ndak enak. Ketok ya asik tiba ruwet. Mending ketok ruwet tapi asik. Asik, iya. Padha karo ngene, iki arek iki ketok gendeng tapi waras. Nah, daripada ketok waras tapi gendeng. Ya, mele jeng di. Mending ketok gendeng tapi waras. Lah iya. Tapi akeh sih kanca-kanca kucing waras tapi gendeng. Ndak minta sedo mule rek. Waras gendeng gendeng. Aku lah balik ngene tok. Nah, terus ya apa ya? Nah, terus no. Ya apa tuh? Ya apa? Nah, iya akeh kancaku sing waran ndek gendeng. Oh. Ono sing
Soge lak melarat, ono sing melarake Mas Oge. Ya iku lho bener-bener iku. Yo. Lah aku sih yo ora dhewe yo. Durung terus Oge. Kan arek. Sementing ku Soge ati. Amin. Yo yo iku. Aku kate ngomong ngono kok disiki. Kayak nyelang kontak e kan. Terang aji. Eh man rek. Aku kate nyelang kontak. Eh man rek. Mbuli petek nyelang sepeda iki. Berarti ngono iku yo. Iya. Urip iku sing penting iso nikmati. Misale ruwet nikmati keruwetane ngono. Mulai mantah iki, Bu. Ya mosok kudu nyalano wong sing salah ya awake dhewe wong sing gawe ruwet ya awake dhewe. Ya kaya ngene iki. Iya. Ya video terus gawe warung ditagih wong, warunge ditagih. Videone ditagih. Ya ruwet dhewe. Andre. Lah iya kan. Ruwet dhewe akhire rek. Ya ruwet dhewe. Saking nuruti senenge arek-arek ngono ae lah. Iya iya iya. Sing penting padha seneng. Soale akeh wong susah. Iya kan? Sing repot iku aja sampe gawe susah wong susah. Bahaya. Soale wong susah digawe susah. Yo. Iya ta? Iya, oh aku tahu mau coba kata-kata dokter itu kan di ini oh, dokter, seorang dokter tahu tak upload ya gak salah? Tentang itu pesan ibuku, jika kamu jadi dokter jangan memeras orang sakit, Ren. Iya, jika kamu jadi dokter jangan memeras orang miskin yang sakit. Ya, orang sakit. Orang miskin yang sakit. Iya, iya. Iya benar juga. Bisa sampai tambah loro pindu, loro ayo ke bubur. Iya, kata-kata itu apa? Dokter itu apa? Ya? Dokter. Mbak dokter siapa? Istamur. Iya, iya, iya. Api an dokter itu berarti. Api. Samen Pak Mantri. Api an Pak Mantri. Ya, yes. Ya apa ya? Yes. Ya kok samen lah. Ya. Jangan di zoom in dong, gak usah di zoom in juga udah. Acut dia mau deh. Oh iya, re, acut. Toko kape gue. Oke. Okay. Nah, ya, ya ya ya. Kan nah etis. Ya ya ya. Gue ikut tak. Dit. Nah. Ojo. Takon. Ya wes. Iya. Mun ae lur. Ke mana? Engko te Yano TV. Yano kreator. Eh oh, Yano kreator. Lah perlu de Yano jagongan. Oke, okay. Dan kali ini kembali lagi bersama Cidate, oh. Ahman. Oh, suwe ndak ketemu rek. Wah. Ya apa kabare? Oh, baik, baik, baik. Kok kok peteng rek? Iki. Balik. Nah. Balik kuru malian. Waduh, iya. Mari main film apa wingi terakhir? Tahun wingi ya? Iya, maine tahun wingi. Sing angun kebo iku. Oh, duduk ya. Putra petir apa? Duduk iku. Penangkap petir. Nih, rong tahun. Oh, sing tahun wingi. Tahun wingi. MKM Coming. Iku tak entrah ya. Sing terakhir. Anu ya apa? Apa? Review pomade sik padet tetep. Oh, lek review daru mandek. Mandek. Anu, Mas mau sibuk ya. Ati rapi ya. Heeh. Sama Michael. Ya wis. Kangen iki akeh sing kangen. Dulur-dulur ruwet iki sing kangen Jidate Ahmad. Iya, iya. Wah, kayak takon iki nang aku. Ya apa? Ndak ono anu. Ndak apa mana? Waduh, ndak tahu aku ngene aku. Oh, ditanya. Wangi lah iki anu iki cak-cakne iki. Oh, ndak. Aku nek omong. Ya tetap low profile yo. Yo yo. Yo. Mikir apa? Lah iya kate ngono. Ana wis. Ya, Bu. Ojo lali yo, Rek. Tetep like yo. Iku di-like. Lek iso di-share, ambil lek iso mana di-subscribe. Jenenge Yahanu Channel yo. Kreator. Oh yo, Yahanu Kreator. Channel iki. Iku channel YouTube. Iku di-subscribe, Rek. Iku ndek YouTube, ojo ndek Twitter ning golek yo soro. Nanti tahun kesuk gak ono. Yo di YouTube loh. Sun ya.